Mendungi petenge sida udan ora, kelek udan ya mending ora kocor, dibendina kocor. Ndi timbone iki? Timba biasane ning kene kok ya ora enek to ya. Oh, alah. Endi ngono lho. Blong iki ya bocor wingi. Bawa apa iki kan? Loh, iki lah. Ikan iki ya. Daripada blong iki bocor, kesel ngisine malahan. Ya udan mendunge wetenge kaya ngono. Terongku jan super iki jan nek cara kendang udan. Dina kon kocor terong Ton wis kocor urung ton mau iki. Kok ikan iki lah. Diisi sik. Ton ngarep udan ton. Iya. Lah kok kocor kok kaya ngono to ton? Ya ora nek tiba lho, Pak. Ton. Ya iki kocor kok ngene lho. Lah jenenge ora nek tiba. Kocor kok kaya ngene iki wah iki. Kok iso kocor kan? Kocor kok karo kaya ketremos kaya arep tuku minyak gawe yasinan. Oh, lah karemu ya piye ngono. Lah ora nek timba lho, Pak, blonge ya bolong. Ngono ki lho. Wong kok kocor sing tenanan karo timbul kok nyerot cilik sesuk lak karo aku wae. Lah timbane ora enek. Karena iki yo ora apa-apa to, Pak, sing penting banyune iso. Ketitikan ton, ketitikan. Jimbok timba kono lho, apa utang nang warung kono lho. Utang-utang. Wong kocor kok kaya ngono. Aja nggo kocor kaya kesuwen. Aku arep mancing. Wong kok arep mancing kocor gelem nek wong kocor nggodriken maido. Ora olah nggodriken ya kono kocoran ngono dhewe. Golek tiba ora ketemu malah di sawah. Wong senengane sak penake dhewe. Ya pedes ton yo. Apalane anggeran ngono mak aku sing salah-salahane. Yes, kocor kok koyo ngene iki aku opo lho. Yang kocor kok cimane gowo. Tremos si jembleng aku rasane. Ton. Lah kok malah nang gubuk ya nyapol ton jempeh. Yo di kepuk nah ton iki kok malah nang gubuk jen. Gumun aku. Lho. Endi bocah. Ton. Oh, lah bedhias kok. Ton. Namun tong iki jelas e. Endi bocah. Kon kocor lah kok nggawa blong kok malah nggawa tremos sak emprit kaya ngarep tuku minyak yasinan lho ton iki. Ning endi bocah iki?